Warta Lisan online Setu Minggu tanggal 31 Mei 2020. Salam keluarga GKI Marta Dirja. Muga-muga dhewek kabeh pada sehat neng umah ya. Dina kiye awake dhewek arep pada melu merengeti pangibadah dina Pentakosta. Sedurunge diwiwiti, inyong arep mbacakna warta kaya kiye. Siji, gerejane dhewek duwe masker akeh. Arep dibagekna nggo anggota jemaat sing mbutuhna. Saben paket isine 6 masker. Bisa dicukut gratis neng kantor gereja. Ora usah bayar. Muga-muga dadi berkah nggo sak kabehane. Loro, kapel ruang doa GKI Marta Dirja tetep buka kanggo sing pada mbutuhna ndonganing jero ruangan gereja. Telu, pisungsung bisa diwenehna nganggo cara online. Utrawa transfer maring rekening gereja neng bank BCA nomor 358 68 99 99 rekening GKI Marta Dirja. Utawa bisa uga diserahna maring kantor gereja lan oleh bukti kwitansi tanda terima nggo diterusna maring bendahara gereja. Apat, majelis jemaat kepengin ngejeki pada ngluangna wektu nggondonga bareng-bareng keluarga saben jam 8 wengi. Isi doane dikirimna maring grup warta GKI Marta Dirja saben wengi. Kaya kuwe warta lisan sing inyong wacakna, mayuh dewek siap-siap melu ibadah sedela maning. Gusti berkahi. Amin. Pangibadah dina kiye merengeti dina Pentakosta nganggo model Banyumasan. Pendeta Stefanus Lim tambi kanca-kanca siap ngeramekna pangibadah kiye. Sing temane Roh Suci kuwe kaya banyu urip sing mili neng jero atine inyong. Kanca-kanca sing pada siap tugas, siji sing maca warta penatua Priyono. Loro, sing mimpin pengakone iman rasuli penatua Ganda Setiani. Telu, sing mimpin pisungsung penatua David Chandra. Papat, sing mimpin pandonga syafaat siji penatua Jaka Febrian. 5. Sing mimpin pandonga syafaat loro penatua Susi Andwiyani. Ben pangibadah siki bisa apik, mayuh aja mung kaya nonton TV. Mayuh nganggo sikap ibadah tambi keluarga. Muga-muga dadia berkah nggo dhewek kabeh. Amin. Salam sedulur. Siki dewek pada siap yuk melalui ibadah online. Kau pertama ngawali ibadah dina kiye. Yuk, dewek pada nyanyi bareng,
lagu sajeke nyong melu Gusti. Sing semangat kabeh lur. Ayo. Mayuh dewek siap mulai pangibadah dina Pentakosta kie, kambi pengakon sing kaya kie. Sing nulungi dewek, ya kue Gusti Allah sing nyiptakna langit lan jagat. Pujia Gusti Allah sang Rama, Putra lan Roh Suci. Amin. Amin, haleluya.
Salam ayem tentrem, Gusti bareng-bareng sedulur-sedulur kabeh. Lan bareng-bareng kami panjenengan uga. Sedulur-sedulur sing ditresnani Gusti Yesus Kristus, dinakie neng akhir wulan Mei 2020, dewek kabeh pada bungah, sebab gerejane dewek siap ngerayakna dina Pentakosta. Apa maksudnya dina Pentakosta kue? Maksudnya, sing sepisan, ganu neng jamane umat Israel, dina Pentakosta kue dina nggung rayakna mangsa panenan. Gusti wis ngewehi kasil panen sing akeh tenan. Makane umate Gusti kabeh arep pada bersyukur nggawa kasil panenan sak kabehan. Kiye delengen. Mimbar gerejane dhewek akeh kasil panenan. Ana buah naga, ana buah pisang, ana belimbing, ana nenas, ana wit, buah gandul, ana tomat, ana melon, ana apel, ana apa maning ki? Ya, ana melon, ya, komplit, ya. Puji Gusti, kaya ganu zaman umat Israel, atine pada bungah, ngerayakna dina Pentakosta. Sing kepindo, dina nggo merengeti Gusti wis pernah aweh Roh Suci kanggo para murid. Sing marakna para murid teyeng ngomong nganggo basa sing werna-werna sendonya. Lan para murid dadi kendel, pada siap dadi saksine Kristus. Mertakna bab Yesus Kristus. Luar biasa. Puji Gusti. Nah, sing ketelu, dina Pentakosta kue sekaligus dadi dina lairane gereja. Ana 3000 wong sing gagian siap njaluk dibaptis neng kutha Yerusalem. Sakwise ngrungokake kesaksiane para murid nganggo basa sing werna-werna, kok pas banget kambi basane dewek-dewek sing teka saka pirang-pirang negara. Kaya kiye ceritane sing ditulis neng babate Rasul-rasul pasal 2 ayat 1 gutul ayat 13. Wektu dina Pentakosta, kabeh wong pracaya padha ngumpul neng sewijine panggonan. Ijik-ijik krungu suara sekang langit kaya gembrubyuke angin lisus. Suarane ngebeki umah sing agi dinggo kumpulan wong-wong kue. Banjur wong-wong kue weruh kaya ilat-ilat geni sing merembet neng endi-endi lan pada menclok maring rasul-rasul kue. Rasul-rasul kue dikuasani Roh Suci terus pada ngomong nganggo werna-werna basa liya manut maring apa sing diparingna neng Roh Suci kon diomongna. Wektu kue, akeh wong Yahudi sing manut maring Gusti Allah sekang negeri ngendi bae neng selumahing jagat pada kumpul neng Yerusalem nggo ngrayakna riyaya Paskah lan Pentakosta. Wektu krungu suara kue, akeh banget wong teka pada ngerubung. Kabeh wong pada bingung krungu rasul-rasul kue ngomong nganggo werna-werna basa. Mulane unggal wong pada teyeng krungu werta nganggo basane dewek-dewek. Merga saking mengen kemlengerene, wong-wong kue ngomong, "Mbok wong-wong sing pada ngomong kue kabeh wong Galilea. Si kepriwe dening inyong kabeh pada krungu wong-wong kue ngomong nganggo basane inyong rika pada." Dewek kie wong-wong sekang Partia, Media, Elam, sekang Mesopotamia, Yudea, lan Kapadokia, sekang Pontus, lan Asia, sekang Prigia, lan Pamfilia, sekang Mesir, lan Telatah Pedek Kirene. Ana uga sing teka sekang Roma.
ana wong-wong Yahudi lan ana uga wong-wong bangsa liya sing uwis mlebu agama Yahudi. Ana uga sing teka sekang kereta lan Arab. Dewek kabeh krungu wong-wong kue ngomong nganggo basane dewek ngenani bab sing ngedap-ngedapi sing dilakokna nang Gusti Allah. Karo mengen kemlengeren wong-wong kue pada dene takon sebenere kiye tegese apa. Ningen ana uga wong-wong sing ngenyek wong-wong kue ngomong lah paling wong-wong kue lagi pada mendem. Amin. Mayuh, siki dewek, pada antunga nang wiwitan pangibadah kie bareng-bareng yuh. Ramane inyong, sing jumeneng nang keraton swarga, asmane penjenengan tek puji lan tek luhurna. Dina kie, inyong kambi sedulur-sedulur gerejane panjenengan, arep nganakna pangibadah dina Pentakosta. Nyong jaluk kuasane panjenengan barengi neng pengibadah kie. Seka wiwitane gutul pok-pokane. Ben apa baen sing arep dirungokna bisa bangun kemajuan warga gereja nggo nekseni kuasane panjenengan. Apa maning neng jaman sing agi angel tenan kaya siki. Gusti kersa ngewehi kuasa Roh Suci kanggo kekuatane jemaat ngadepi urip dina-dina neng kahanan dunya sing agi ngadepi pagebluk virus COVID-19 kie. Inyong jaluk ngapura mbok ana polah tingkah sing ora apik neng ngersane panjenengan. Sekabe pangibadah dina kie tek pasrahna neng ngersane panjenengan lan neng kuasane panjenengan. Gusti ngewehi panglipuran lan urip sing ora gampang ketar ketir maning. Pandonga kie tek dasarna neng asmane Gusti Yesus. Amin. Getar getir ngenangi apa sing dipangan. Aja getar getir ngenangi butuhe awak. Aja getar getir karo apa sing arep dino. Harga urip lebih penaji ketimbang kami. Gusti Allah sing nang swarga ngerti kabeh mau. Aja getar getir merga Gusti sing nyembatan. Makanan tubuh
daripada baju. Allah Bapa yang di surga tahu semuanya. Janganlah khawatir karena Allah yang mencukupkan. Harga urip lemek pengaji ketimbang panganan. Awak lemek pengaji ketimbang kami. Gusti Allah senang surga ngerti kabeh mau. Aja ketar ketir berkat Gusti sing nyembadani. Mayuh siki dewek nyiapna atine nggo ngrungokna sabdane Gusti. Ayuh dewek ndedonga bareng-bareng. Ramane inyong dinakie nyong kambi kanca-kanca gereja arep padha ngrungokna sabdane Gusti. Monggo Gusti ngewahi sabda kanggo perengetan dina Pentakosta kie. Matur nuwun sanget Gusti pandonga kie tekdasarna neng asmanipun Gusti Yesus. Amin. Puji Gusti. Wacanan Alkitab sing arep dikutbahna neng dina Pentakosta kie dijiot sekang Yohanes 7 ayat 37 gutul ayat 39 kaya kie monine. Lan neng dina pungkasan yakue neng puncak dina riaya kue Yesus jumeneng lan matur, sapa sing ngelak teka merek maring inyong lan nginum. Sapa sing percaya maring inyong kaya sing wis dingendikakna dening kitab suci, saka jero atine arep mili banyu sing dadekna urip. Sing dingendikakna Yesus yakuwe roh sing arep ditampani dening wong-wong sing percaya maring panjenengane. Merga roh kue durung teka, merga Yesus urung dimulyakna. Siki awake dewek baca nganggo Alkitab Bahasa Indonesia ya. Ayo dibaca bareng-bareng saka ngomai dewek-dewek. Ayo baca bareng nyong yuk. Dan pada hari terakhir, yaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Yang dimaksudkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya, sebab roh itu belum datang karena Yesus belum dimuliakan. Puji Tuhan, kita boleh mendengarkan firman Tuhan bersama-sama. Inyong yakin kabeh sedulur pada bungah mergane dewek wis maca werta keselamatan sekang Gusti Allah. Muga-muga werta kue tayang netep neng atine dewek kabeh. Haleluya. Hale, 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 luya. Hale, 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 luya. Hale, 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 hallelujah.
Sugeng riyaya dina Pentakosta, sedulur-sedulur kabeh. Apa sing dadi tema khotbah dina Pentakosta kiye? Temane Roh Suci kue kaya banyu urip sing mili neng jero atine inyong. Kira-kira ngerti artekna nganggo bahasa Indonesia apa maksudnya? Maksudnya Roh Kudus bagaikan air hidup yang mengalir di dalam hatiku. Sedulur-sedulur kabeh, apa dewek wis pernah weruh, pernah maca tulisan lucu kaya kie? Tulisan sing arep ngandani pentinge dewek nganggo basa panginyongan utawa basa ngapak. Apa kira-kira tulisane? Tulisane kaya kie. Bersatu kita kompak. Bicara kita ngapak. Orang ngapak, orang kepenak. Nah, menarik. Ana cerita sekang artis anggotane grup penyanyi JKT48. Angger diwaca nganggo basa penginyongan tadi JKT 48. Ya. Arane Desi. Nah, Desi ki arep ngewehi kursus sinau basa ngapak. Ayo dideleng lan sinau bareng-bareng disit yuk. Kiye videone. Basa ngapak. Ajari basa ngapak. Ye! Aduh Jen, kayaknya orang sabar banget ya ngajari basa ngapak. Tapi ki basa ngapaknya versi Desi ya. Nek misalnya ana salah-salah ya nyong mohon pengampunane lah, pangapurane, pangapuntene. Ya komen di bawah nek misalnya ana sing salah. Nah, ki versi Desi, bahasa ngapak kue tak bagi jadi 4 bagian. Ciri khasnya kue ana papat. Pertama, misalnya huruf K kue jadi huruf G. Misalnya becak, jadi ini anak gini mbok becak. Padahal harusnya mbok becak, becak. Aduh, angel tapi ya neng ngomong bahasa Indonesia ya. Becak ya pokoknya kue lah. Neng misalnya, apa mending ya? Bakso, jadi ini bakso, bukan bakso, ya kan biasanya orang kan bakso, aduh angel lo ditahan-tahan, biasanya bakso, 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 gue. Nek ora mbok, ya mbok kayak gitu. Terus ada lagi imbuhan, yang kedua itu imbuhan. Biasanya orang ngapak itu ada koh, nek ora tulih ya gitu kan. Koe wis mangan burung sih, gue bukan gimana ya? Wetenge nyong kencot koh, ya gitu. Jadi kayak perutku lapar. Cuma padahal itu kohnya juga aku nggak tahu apa maksudnya ya. Jadi kayak aneh banget, wetenge nyong kencot koh, perutku lapar koh, kan nggak mungkin ya perutku lapar koh. Emang ada kokoh-kokoh di situ. Aduh. Terus habis itu yang ketiga, bagian ketiga itu ini masih yang tadi ya, koh atau tulih sebagai imbuhan. Kalau tulih, wetenge nyong kencot tulih, ya kayak perutku lapar tulih. Tulih itu apa ya bahasa Indonesianya juga bingung loh aku loh. Tapi pokoknya ada itu imbuhan koh sama tulih. Nek bener ora njel dicek kowe komen nang isor ya. Bener apa ora ne nyong. Selanjutnya ngomongnya cepet. Ngomongnya cepet kayak sepur. Contohnya wetenge nyong ngecot koh durung mangan nih gue. Jadi kayak wetenge nyong ngecot koh durung mangan gue. Gitu. Padahal kan ngomongnya nek biasa bae juga bisa. Wetenge nyong kencot koh urung mangan, tapi kurang greget ya. Jadi ini kudu banter. Wetenge nyong kencot koh urung mangan, ya gitu. Yang terakhir itu yang keempat, intonasi. Intonasinya tuh kayak ada penekanan yang sangat mendalam ya nek nyong ngomong. Contohnya yang tadi kalimat pertama, wetenge nyong kencot koh urung mangan, ya gitu. Wetenge nyong kencot koh urung mangan, ya gitu. Jadi kayak apa ya di nek dilihat karo di rungokna kue. Jadi ini kayak wong kesu-kesu ya, kayak wong misu-misu, padahal enggak. Itu asli ngomongnya kita tuh kayak gitu. Jadi kayak ada penekanan yang orang ngira kita kayak orang marah-marah, padahal aslinya seperti itu. Kita lanjut ke kalimat-kalimat aja ya, biar kalian makin mudeng. Kayak bahasa ngapak ngomongnya kayak kepriwe. Contohnya, kalimat pertama tadi, wetenge nyong kencot koh durung madang, nek ora mangan. Jadi madang itu bisa mangan juga. Tergantung mungkin Tegal, Cilacap, Purwokerto agak beda-beda dikit, tapi pada bae sih. Wetenge nyong kencot koh durung mangan. Artinya perutku lapar belum makan. Kalau yang kedua, pokoknya ora maning-maning lah, mbok tuman, ya gitu. Jadi
ayo, pokoknya orang maning-maning lah mbok tuman. Itu artinya pokoknya nggak lagi-lagi deh takut kebiasaan. Jadi kayak ada penekanan di situ, mbok, mbok itu tadi yang kak jadi ke, jadi kak, jadi ke. Aduh, pokoknya orang maning-maning lah mbok tuman. Terus ana maning, kalimat. Jerene kowe wingi tiba, ora apa-apa mbok. Jadi kayak ana penekanan, mbok. Kayak gitu loh. Kenapa ya itu tuh sangat khas gitu loh. Tapi emang itu kayak gitu orang Cilacap, Purwokerto, Banyumas, Tegal yang ngomong kayak gitu. Terus selanjutnya, aja kayak wong ora tau plesir lah, alam bae sih ngapa. Kan kayak gitu kan, cepet kan ngomongnya mbok. Mbok jadi ini ngomongnya kebiasaan, napak jadi ini kayak gitu. Selanjutnya, contoh ya kayak ngomongnya banter maning. Tuku mendoan jote wulu mbayarnya 1500 tok sih kepriwe. Ngerti ora artinya apa? Enggak tahu. Nih, artinya beli mendoan ngambilnya 8, bayarnya 1500 doang sih gimana? Nah, jangan lupa penekanannya. Tuku mendoan jote wulu bayarnya 1500 tok sih kepriwe. Gitu loh. Gitu ngomongnya bahasa ngapa? Jangan lupa itu dicepetin. Kalau dicepetin jadi kayak tuku mendoan jote wulu tuku mendoan jote wulu bayarnya 1500 tok sih kepriwe. Gitu. Tapi tetap ada penekanan nih. Jadi seperti itulah kurang lebih pelajaran bahasa ngapak kali ini dengan Mbok Desi. Nah, nyong tadi pengen ngejeki dewek kabeh, siki nganggo bahasa ngapak. Yuh, melu nyanyi nganggo bahasa ngapak yuh, lagune gampang kok. Nyong jiot ukulele dingin ya. Lagune sak jege, inyong melu gusti. Ayuh. Nyanyi bareng-bareng yuk. Sajege inyong melu gusti, uripe tansah diberkahi, atine inyong ayem, atine inyong tentrem, kabeh kuwe Gusti Yesus sing ngewehi. Sajeke inyong melu Gusti, uripe tansah diberkahi, atine inyong tentrem, kabeh kuwe Gusti Yesus sing ngewehi. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun Gusti Yesus senyong matur nuwun. Senyong matur nuwun. Puji Gusti. Para sedulur, janjane anak kahanan kaya ngapa sih? Sing ditulis nang Alkitab, nyeritakna kejadian apa? Mayuh, dewek baca Yohanes 7 ayat 37. Nganggo bahasa ngapa kaya kie ya? Lan neng dina pungkasan, ya kue neng puncak dina riaya kue, Yesus jumeneng lang matur. Sapa sing ngelak, teka merek maring inyong lan nginum. Angger nganggo bahasa Indonesia, ayuh diwaca bareng-bareng yuh. Dan pada hari terakhir, yaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Nah, waktu kue, Gusti Yesus agi ngrawuhi acara riyaya Pondok Daun. Biasane acara riyaya Pondok Daun kue,
ngasih gutul pitung dina dur-duran. Nah, pas dina terakhir kue, Gusti Yesus ngendika kaya kie. Sapa sing ngelak teka merek maring inyong lan nginum. Barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Nyong tadi kemutan kahanan siki. Akeh wong sing pada butuh nasab dane Gusti kie. Sapa sing ngelak teka merek maring nyong lan nginum. Ndi buktine jajal siki dewek ndeleng video iki. Ana rumah tangga sing uripe ora karu-karuan kaya kie. Ayo dideleng bareng-bareng yuk. Gambar kartu tulisan toko. Pengen ngeliat tulisan toko? Iyalah. Mulane ngodek. Mulane ngendi mak? Yang golet lah jatuh baik. Oke mak, nyongis golet tapi urung nemu. Lamarannya udah mau kebongan apa tuh mau panggilan? Ya mau kebet cepet dipanggil. Kayak gue, dongakan apa cepet oleh panggilan. Ya pasti lah, selalu terdongakan apa cepet oleh panggilan. Kayak gue. Ya, panggilan kan Gusti Allah. Penyong bisa bojo maning. Oh, telah. Kok seneng apa ngomong mati? Seneng lah. Nyong jadi bisa bojo maning. Kalau wong sing tayeng wae nafkah lahir batin, udu batin tok. Lah, arek teko lah. Bojo kok pengen ngumpul tok, marang rebutan rumah. Tuh, arek teko ndi? Rumah. Los salam merah, ora usah bali. Nah, video kie harap nyeritakna akeh rumah tangga sing ora karu-karuan. Nah, dean siki dewek pada arep takon. Dening kebaktian dina Pentakosta kok nganggo basa Banyumasan ya? Janjane ngapa dadak nganggo basa kaya kie? Nyong nemokna tulisan kepentingan basa penginyongan kie kaya kie. Daerah-daerah sing aktif nganggo basa ngapak utawa basa penginyongan. Nggo basa sedina-dinane ya kue Kabupaten Cilacap, Banyumas, Purwokerto, Purbalingga, Brebes lan wilayah Kebumen. Nah, suku Banyumas kue suku sing esih sedidik agi sekitar 1% penduduke sing wis kenal Kristus. Paseban, paguyuban sentir Banyumasan, kepingin dadi sentir
sing teyeng madangi urip suku Banyumas. Nganggo cara musik, bahasa, budaya. Dadi gawe siaran radio RRI saben sore. Terus nerbitna Alkitab Injil Lukas nganggo basa Banyumas. Palah wisana nang Play Store Android lo tayang di-download. Nah, ana maning film Yesus nganggo basa ngapak. Siki agi ngerjakna terjemahan Alkitab siap cetak Injil Matius, Injil Markus, Injil Yohanes, babat para rasul. Nah, siki dewek paham. Bahasa kue jebulane penting pisan. Nggo mertakna Injil mbok. Ben akeh wong bisa kenal lan siap nderek Gusti Yesus. Sakwise ngrungokake siaran-siaran nganggo basa ngapak kaya kiye. Ana werta apik. Apa sing ditulis nang Alkitab kanggo dewek kabeh. Mayuh dewek maca Yohanes 7 ayat 38 bareng-bareng kaya kiye. Sapa sing percaya maring enyong kaya sing wis dingendikakna dening kitab suci. Saka jero atine arep mili banyu sing dadekna urip. Siki nyong wacakna nganggo bahasa Indonesia kaya kiye. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Nah, dina Pentakosta siki, awake dewek ditimbali Gusti Yesus kaya kiye. Sapa sing percaya maring enyong kaya sing wis dingendikakna dening kitab suci, saka jero atine arep mili banyu sing dadekna urip. Dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Nyong tadi pengen pisan, duweni urip sing kaya kiye. Saka jero atine nyong bisa mili banyu sing dadekna urip. Mayuh dewek ngrenungna, apa kue sing dimaksudna Gusti Yesus delengen gambar kie. Gambar apa kie? Gambar ana pring sing teyeng dadi pipa kanggo ngalirna banyu ben teyeng mili. Janjane dewek kue jarang mikirna soal banyu mili ya. Kie ana batire inyong gawe tulisan bab banyu mili apik pisan. Apa sing ditulis? Deweke nulis kaya kie. Banyu kue grojok sakan dhuwur maring ngisor. Ora teyeng dialang-alangi kambi apa bae. Banyu pasti tetep grojok goleti giline. Gutul ketemu pok-pokane dalan ya kue pok-pokane uripe rika. Dalam bahasa Indonesia, air mengalir dari ketinggian ke tempat bawah. Tidak bisa dihalangi oleh apapun. Air akan terus mengalir dan mencari jalannya. Sampai ketemu ujung perjalanan. Itulah yang namanya ujung tujuan hidupmu. Ana maning tulisan gambar sing apik banget. Angger dewek wisan biasa krungu semboyan urip sing munine kaya kiye. Dewek sing lakoni urip anggo prinsip mili kaya banyu, mengalir seperti air. Dean pada kelalen, dean ngerti ora? Banyu kue mung mili maring gon sing luweh endep. Ketika saudara dan saya menjalani hidup dengan mengalir seperti air, mungkin kita lupa bahwa air itu hanya mengalir ke tempat yang lebih rendah.
banyu kue mung mili maringgon sing luweh endep. Esih akeh wong sing butuh na dewek, butuh na grojogan tersnaning Gusti nggo urip sedina dinane mbok. Mayuh dewek aja kaya banyu mampet. Mulai siki dewek kudu duwe karep. Nyong pengin dadi banyu sing mili kanggo wong liya nggih Gusti. Ngalirna katresnanane panjenengan kanggo dulur-dulure inyong kabeh. Priwe carane? Sapa sing dimaksudna kaya banyu mili kue? Mayuh dewek nemokna nang wacanan Alkitab kiye. Yohanes 7 ayat 39. Sing dingendikakna Yesus ya kue roh sing arep ditampani dening wong-wong sing percaya maring panjenengane. Merga roh kue urung teka, merga Yesus urung dimulyakna. Anggo bahasa Indonesia ya. Yang dimaksudkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya. Sebab roh itu belum datang karena Yesus belum dimuliakan. Dadi Gusti Yesus ngumpamake roh suci, roh kudus kue kaya banyu mili, seger, gawe adem uripe sapa bae. Marakna bungah atine. Jajal, dewek ngrenung namaning. Apa pangandikane Gusti Yesus nang dina Pentakosta kiye? Sabdane Gusti Yesus kaya kiye. Sapa sing percaya maring enyong kaya sing wis dingendikakna dening kitab suci. Saka jero atine arep mili banyu sing ndadekna urip. Tegese wong sing nresnani Gusti saka jero atine pasti ngilekna apa bae sing apik kanggo wong liya. Ben wong liya teyeng ngrasakna kaya ngapa apike Gusti. Rika pada wis ngilekna banyu urip kanggo wong liya apa durung? Nyong tadi kemutan. Ana pendeta cerita. Apik banget ceritane. Wisan setahun kiye. Nyong jajal praktek ndedonga sing isine njaluk beneng jero atine nyong kiye bisa mili banyu urip. Saben esuk wengi nyong dedungan jaluk kambi Gusti ben saka jero atine nyong teyeng mili banyu urip. Ben nengendi bae nyong lunga teyeng gawa kesegaran lan kesejukan kanggo wong liya. Nah ceritane ana wong lanang nekani pendeta kiye. Kambi ngomong ngene, Pak Pendeta, nyong wisan bebeh urip lah. Nyong wisan bosen, rumah tanggane nyong wis ancur. Gaweane nyong juga wis bubrah kabeh. Apa bae sing nyong lakokna gagal kabeh, Pak Pendeta. Nyong pengen mati bae lah, Pak Pendeta. Pendetane banjur takon kaya kiye. Oh, tadi Rika ora gelem ditulungi apa? Rika wis gagian pengen mati. Iya, nyong cen wisan bosen urip lah Pak Pendeta. Oh, kaya kowe. Ya wis, ngesuk sore Rika bisa mati kok. Sigi, jioten botol obat kie. Nah, engko wengi ombenen diinom separo bae isi botol kie. Nah separo sisane diinom ngesuk sore jam 6. Ngesuk jam 8 wengi Rika teyeng mati kepenak. Hah. Siki wong lanang kue temenan tadi bingung. Sedurunge
kabeh pendeta sing diparani mesti ngewehi semangat nggo urip. Lah kiye kok ana pendeta sing siji kiye aneh temenanan. Wis ora ngewehi semangat urip, malah ngewehi botol racun. Tapi encen dasare wis kesel urip, dheweke nampani botol racun kuwe kambi ati sing bungah. Sakwise gutul umah, dheweke langsung nginum separo isi botol racun sing arane obat, ujare pendeta mau. Banjur dheweke ngrasakna ati sing tenang pisan. Sing durung pernah dirasakna sedurunge, nyaman tenan pokoke. Diitung-itung gari sewengi lan gari seesuk maning, nyong bisa narep mati. Dheweke bakalan bebas saka masalah-masalah uripe. Wengi kue, dheweke mutusna arep mangan wengi, kambi keluargane disengi neng restoran. Kue hal sing ora tahu dilakokna bertahun-tahun. Batine wong lanang kie, kie malam terakhir nyong. Nyong kudu ninggali kenangan sing nyenengna. Kambi madang, dheweke teyeng gluwehan, guyonan. Suasana dadi keton harmonis pisan. Sedurunge turu, dheweke ngambungi bojone kambi bisik-bisik. Sayang, nyong tersenari kaloh. Merga kue malam terakhir, dheweke pengen ninggalna kenangan manis. Ngisuke, sembribite angin esuk kue, rasane gawe seger neng awak. Dheweke tadi pengen mlaku-mlaku olahraga esuk. Setengah jam pas dheweke mulih gutul umah, dheweke nyawang bojone kok esih turu. Terus dheweke mlebu dapur gawe rong cangkir kopi. Siji nggo dheweke, sing siji maning nggo bojone. Merga ngisuk kue dina sing terakhir. Makane dheweke arep ninggalna kenangan sing apik tenan. Bojone kerasa aneh pisan. Sayang, anak apa ya? Nyong dean akeh bangeti wis gawe salah. Nyong jaluk pangapuramu ya sayang. Neng kantor, dheweke gelem ngluruhi kabeh wong, disalami siji-siji. Stafe ngasih pada bingung. Dina kie bose dhewek kok sejen ya. Kabeh langsung pada berubah sikape. Dadi pada iman kambi bose. Kabeh pada perhatian karo bose. Mergane kue awan sing terakhir. Dadi dheweke pengen ninggali kenangan manis lah. Siki ijik-ijik sak kabehane kerasa sejen. Dheweke dadi ramah lan lebih toleran. Palah gelem ngajeni pendapat-pendapat sing sejen. Ijik-ijik uripe kerasa lebih indah. Dheweke tayeng rasakna. Bali gutul umah jam 5 sore. Dheweke agi dienteni, agi diarep-arep bojo tercinta, ngenteni neng arep umah. Palah siki, sing wadon, bojone sing ngewehi ciuman, gelem ngambungi disit. Mas, sepisan maning nyong jaluk ngapura ya, nyong wis selalu gawe repot Rika. Anak-anake ora ketinggalan. Ayah, jaluk ngapurane ya. Nyong pada wis gawe ayah kerasa tertekan, mergane polae nyong. Kerasa banget ijik-ijik ana sungai kehidupan sing mili maning. Ijik-ijik uripe kerasa nyenengake pisan. Dheweke mikir, arep batalna niat bunuh diri.
Tapi kepriwe ya? Wingi wis kebanjur nginum separuh botol lho. Deweke berusaha tekan nang umahe pendetane maning. Delengi praenane wong lanang kue, pendetane langsung wis paham apa sakjane sing agi terjadi. Buangan bae botol kue, isine mung banyu biasa kok. Kau wis waras iki, angger kau urip nganggo pengerten, mati kue bisa teka sewayah-wayah, pasti uripmu bakal menikmati saben detik waktu uripmu. Buangan egomu, buangan angkuhmu, buangan kesombonganmu. Dadiyo alus kaya banyu, lan gelem mili bareng nang sungai kehidupan. Rika ora bakal jenuh, ora bakal bebeh, Rika palah kerasa urip. Kue kunci rahasiane urip, kue kunci kebahagiaan. Nah, bener pisan tema khotbah dina Pentakosta kie. Roh suci kue kaya banyu urip sing mili neng jero atine enyong. Mayuh, dewek nyuwun roh suci marang Gusti Yesus. Mayuh, dewek bisa nduweni urip sing nyeneng napisan. Atine adem, uripe ayem, ora mung dinggo kebutuhane dewek, nanging uga dinggo ngalirna banyu mili kue nggo sak kabehan uwong sing dewek temoni. Mayuh, dewek ngucapna matur nuwun Gusti. Uripe enyong dadi ana artine. Nyong pengen muji Gusti bareng-bareng. Nyong kepengen nyanyi lagu. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Ayo dewek nyanyi bebarengan. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun Gusti Yesus senyong, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun Gusti Yesus senyong, matur nuwun. Puji syukur, terima kasih Tuhan. Puji syukur, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus, ku berterima kasih. Puji syukur, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus, ku berterima kasih. Biarlah musik mengiringi doa-doa kita. Saya mau mengajak Bapak, Ibu, Saudara-saudari dari rumah masing-masing. Mari kita berdoa menggunakan bahasa Indonesia. Saudaraku, ceritakan apa yang sedang kau alami akhir-akhir ini. Benarkah kehidupanmu ada aliran sungai yang sejuk dan segar? Di luar sana ada begitu banyak orang yang mengalami kehidupannya seperti air yang menggenang. Tidak ada aliran sedikit pun. Bahkan banyak orang merasa hatinya kering kerontang. Saudaraku,
ini adalah hari Pentakosta, hari turunnya Roh Kudus. Roh Kudus yang digambarkan Tuhan Yesus seperti aliran air hidup. Saudaraku, sudahkah hidupmu bermakna dan berharga? Berapa banyak anak-anak Tuhan merasa mulai putus asa, mulai merasa hidupku hampa, kosong, seolah-olah hidupku tidak lagi punya arti apapun. Hari ini saya mau mengajak ibu bapak, saudara-saudari, taruh tanganmu di dadamu. Izinkan aliran air kehidupan itu mulai muncul dalam keadaan dirimu. Tuhan mau hidupmu sungguh-sungguh indah. Tuhan mau hidupmu sungguh-sungguh berarti. Tuhan mau sisa umur hidup kita memberikan kesegaran dan menjadikan banyak orang menemukan kesejukan. Maukah engkau dipakai Tuhan? Bersyukurlah, berterima kasihlah kalau Tuhan masih memberi kesempatan buat kita melanjutkan kehidupan di tengah-tengah masa yang sulit ini. Saya mau mengajak saudara sambil meletakkan tangan di atas dada kita. Kita sama-sama mau katakan, matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun Gusti Yesus, senyong matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun Gusti Yesus, senyong matur nuwun. Puji syukur, puji syukur. Terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus, ku berterima kasih. Puji syukur, terima kasih. Terima kasih Tuhan Yesus, ku berterima kasih. Terima kasih Tuhan Yesus untuk sabda firman-Mu di hari Pentakosta ini. Sekarang kami tahu mengapa kami masih diberi umur panjang oleh Tuhan. Karena Tuhan mau pakai hidup kami supaya hidup kami tidak sia-sia. Terima kasih Tuhan kalau Engkau memberi kesempatan bagi kami melakukan apa yang menjadi kehendak-Mu. Tuhan, bukalah hati kami dengan aliran-aliran air hidup. Kami rindu dalam lubuk hati kami Engkau pancarkan aliran air kehidupan. Sehingga hidup kami sungguh berarti. Hamba doakan semua anak-Mu yang sedang berdoa di rumah masing-masing. Mari Tuhan, Engkau tahu apa yang membuat hidup kami terasa berat dan sulit. Mari Tuhan, Engkau alirkan air kehidupan supaya kami tahu betapa indahnya hidup di dalam Tuhan. Hamba mendoakan ketika firman Tuhan diberitakan dalam berbagai bahasa, khususnya dalam bahasa ngapak, bahasa penginjongan. Biarlah ada banyak anak-anak-Mu boleh terbuka hati dan hidupnya untuk mulai mengenal Engkau. Mau siap belajar
untuk terus menemukan sumber air kehidupan. Terima kasih Tuhan Yesus. Engkau memberkati pergumulan gereja-gereja Tuhan. Engkau memberkati setiap seruan doa anak-Mu. Engkau menolong dan Engkau menopang setiap doa anak-Mu. Hamba serahkan semua peserta ibadah online hari ini. Diberkati Tuhan, diteguhkan dengan sabdamu. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa bersama. Haleluya. Amin. Pengakone iman rasuli. Bareng-bareng karo umate Gusti neng kabeh abad lan panggonan. Mayu dewek padangan nyari iman percayane dewek. Karo ngucapna pangkone iman rasuli kaya kie. Nyong percaya maring Gusti Allah Rama, si Maha Kuasa, si Cipta Langit lan Jagat. Lan maring Yesus Kristus, putrane si mung siji-sijine Gustine dewek. Sing dikandut sekang Roh Suci, lahir sekang Perawan Maria. Sing sengsara nang reh-rehane pemerintah Pontius Pilatus. Disalib, seda, lan disarehna. Mudun mingkratone pati. Nang dina ketelune, wungu maning sekang tengah-tengahe wong mati. Munggah ming swarga, lenggah nang sisi tengene Gusti Allah, Rama sing Maha Kuasa. Lan arep rawu sekang kana ngongakimi wong sing urip lan sing mati. Nyong percaya maring Roh Suci, gereja sing suci lan am, ngawijine wong-wong suci. Pangapurane dosa, tangine jasad, lan urip sing langgeng. Amin. Kie sate pisungsung, mayu dewek pada nyiap napi sungsung, sing diwiwiti wacana ayat Alkitab kaya kie. Mazmur 104 ayat 17 tekan ayat 18, sing monine kaya kie. Kabeh ngenteni panjenengan, bendiwei panganan pas wektune. Nek panjenengan maringi, wong-wong pada nuturi. Nek panjenengan bukak astane panjenengan, wong-wong pada warek merga apike. Mayu sedulur kabeh, dewek sikin donga pisungsung. Ramane nyong sing pinarak neng swarga, sing dadi sumbere berkah. Kie nyong warga pasamuan sekabehane, masrah napi sungsung kambi ati sing bunga. Muga panjenengan berkah senadian mung setitik. Panjenengan agem kanggo jembarna kraton swarga. Lewih sekang kue, nyong pada misungsungna urip kanggo kaluhuran asmane panjenengan neng swarga lan neng bumi. Pisungsung kie tak pasrahna neng asmane Gusti Yesus Kristus. Amin. Mayu dewek nembang go ngiringi pisungsung bareng-bareng sekang kidung jemaat 337. Lautnya
yang luas gunungnya megah, menghijau padang bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang ocehan manuk marak nebunga, wangi neng kembang nyong tambah ayem. Rahmate Gusti, berkahe Gusti, kahe nyong mangan kembang ngeren. Rahmate Gusti, berkahe Gusti. Bermandi cahaya surya nan cerah, di tingkah kicau burung tak henti, bunga pun bangkit harum berseri. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Rahmati Gusti, berkahi Gusti, kawe enyong menyentuh dengeran. Rahmati Gusti, berkahi Gusti, kawe enyong menyentuh Mayu sedulur pada nunga syafaat. Ramane inyong sing pinarak neng damparing kraton swarga, kapuji-pujia asmane panjenengan selawas-lawase. Nyong bener-bener matur nuwun pisan, merga berkahe panjenengan go inyong, lan berayat uga wargane pasumuan ya pada sehat, lan bisa ngelakoni sekabai panggawean. Neng pangibadah dinakie, nyong jaluk berkah maring panjenengan go sekape warga pasamuan sing wis pirang-pirang minggu kudung ibadah online nengumai dewek-dewek. Muga-muga imane tetap kuat maring Gusti Yesus Kristus. Kejaba kue nyong uga jaluk berkah kanggo warga pasamuan sing usahane agi susah merga anane virus corona. Muga-muga diparingi kesabaran dan sing pada ora bisa ngode, muga-muga imane tetep percaya maring Gusti Yesus dan aja nganti pada ngersulah utawa putus asa. Nyong uga njaluk berkah kanggo pemerintah sing agi ngatur masyarakat Indonesia ben pada manut lan pada sehat ora pada ketularan virus corona. Matur nuwun Gusti Yesus kaya kie penjalukane dongane nyong. Ramane inyong sing jumeneng nang kraton swarga, inyong uga njaluk moga-moga pandemi virus corona cepet ilang sekang dunia kie. Uga saka negara Indonesia ben kabeh bisa urip bebarengan, kambi kanca batir lan bisa tentrem ayem sekabehane. Wong-wong sing agi di karantina nengendi bae, ya kue, ODP, PDP, lan sing positif virus corona, injong yaluk, mugo-mugo cepet pada waras kabeh. Pendonga sing pok-pokane inyong, jaluk panjenengan maringi berkah kanggo pendetane inyong lan majelis, lan pasamuan kabeh pada sehat, lan bisa ngrumati pasanemuan ning sosial distancing kaya kie. Kie jaluknya inyong maring panjenengan. Kie tak jaluk, lantak dasarna neng asmane Gusti Yesus Kristus juru selamat sing sejati. Amin.
Para sedulur, sewise awake dhewek ngrungokno sabdane Gusti, mayu pada nutup pangibadah kiye kanthi memuji asmane Gusti kanthi kidung sing sabar lan mantep. Pokokane sing sabar lan mantep melu Gusti Yesus, sing sabar lan mantep oleh ganjaran, sing sabar lan mantep mlebu kraton surga. Setialah sampai penghabisan, tekun dan setialah iring Tuhan Yesus, tekun dan setialah anugerah tersedia, tekun dan setialah sampai surga. Mati eling eling nang dunia piralawase, eling eling banyak dunia ora langgeng melu Gusti langgeng selawase. Pasti mati, ingat-ingat di dunia tiada yang kekal, ingat-ingat kekayaan tiada kekal, ikut Yesus kekal selamanya. Sedulur-sedulur sing ditresnani Gusti Yesus Kristus, uripa karo semangat sih katresnan. Muga-muga sanes roh suci negunan nyopadang ben urip nang sroning katresnan. Muga-muga sedulur temuju terus maring Gusti. Muga-muga sanes roh suci negunan nyopadang temuju maring kiyamake. Muga-muga sedulur-sedulur pada siap dadi saksine Kristus. Nyompada teka setia. Sike tampanana berkahi Gusti. Gusti berkahi kopada, lan ngayomi kopada. Gusti madangi kopada, nganggo pasuryane, lan paring sih katresnan maring kopada. Gusti ngadepi kopada, nganggo pasuryane, lan maringi ayem tentrem maring kopada. Matur nuwun Gusti Yesus, enyong matur nuwun. Matur nuwun,
tempat